Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih kula Apriliana Fitri Anggraini. Kula sakmenika dados mahasiswa PPG Angkatan Setunggal wonten LPTK Universitas Negeri Surabaya. Ing video niki kula badhe ngandharaken video bab pirticing kula ingkang sampun kalampahan dinten Jumat tanggal 19 Agustus 2022. Ing kegiatan pasinaonan wonten pirticing ngrembak materi kelas 7 bab struktur lan pesan moral sajroning tembang macapat. Sajroning pasinaowan nggunakake saperangan bab-bab inggih menika modul ajar, bahan ajar, media pembelajaran kang arupa video interaktif, LKPD lan instrumen penilaian. Wonten kegiatan pirticing menika nggunakake metode pembelajaran quantum learning. Sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Sugeng siang bocah-bocah. Sugeng siang, Bu. Sugeng siang. Piye kabare cah dina iki? Sehat, Bu. Alhamdulillah. Ngantuk ya padha jam sawan-awan ngene ngantuk ya. Wis gak apa-apa. Ngantuk-ngantuk piwulangane basa terus Jawa liyer, pisan Bu. ya. Padha. Nanging yo wancine sampean sinau ya sinau. Engko lek wis ngasuh, engko lagi neng kantin, nggih. Sadurunge diwiwiti pasinaon dina iki, ayo maca basmalah dhisik supaya pasinaon dina iki kalaksanan kanthi lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Absen sik ya, Cah, ben terus sapa sing dina iki ora mlebu sekolah. Mbak Yuni. Nggih, Bu. Mbak Mika. Nggih, Bu. Wonten. Mbak Rosinta. Wonten, Bu. Mbak Liana. Mbak Liana pundi apa sik neng kantin? Po neng BC. Bu. Oh, enek-enek. Ya, nggih. Lanjut, Mbak Aprilia. Wonten, Bu. Mbak Dwi. Mbak Dwi. Lanjut Mbak Wida. Oh, nggih. Mbak Wida. Wonten, Bu. Pangapunten sinyale awon. Mboten napa-napa. Alhamdulillah dinten menika mlebu sedaya. Neng sajakane kok yo nglokro kabeh nek sing luwe mau ora semangat liyer sak panunggalane. Ayo sik tepuk basa Jawa dhisik, sik kelingan tagak tepuk basa Jawa. Yen Bu April ngomong basa Jawa saurane sampean wangsulane iki basa Jawa, basa kita, aku bisa basa Jawa. Nggih, tak baleni nggih lek Bu April matur basa Jawa sampean wangsulane basa kita, aku bisa basa Jawa. Saged? Nggih, Bu. Bu. Yo, tak baleni nggih. 1, 2, 3. Basa Jawa. Basa kita. Basa kita. Aku bisa Basa Jawa. Keri dhewe sing paling penting basa Jawa. Pasang senyum lebar, nyenengake. Ayo pasang senyum. Basa Jawa nyenengake. Wes, semangat ya. Bocah-bocah, dina iki awake dhewe bakal sinau babagan ngenani tembang macapat. Nanging lho dhisik digatekake piwulangane gambare. Enek gambar lah iki, enek gambar wong ayu-ayu kinyis-kinyis kaya awakmu iki. Denok deblong, kira-kira iki pakaryane apa cah jenenge? Inden, Bu. Inden.
Tiang Sinden. nyanyi terwayangan, Bu. Betul, kayaknya mesti April iki kayaknya ndelok wayang ki, dijak mbae ki. Nggih, kalih mbae sering diajak, Bu. Cocok. Ora apa-apa. Mergo wayang ku ya minangka salah sawijining kabudayan sing kudu diuri-uri, kudu dilestarikan. Sopo maneh sing gak nglestarikne lek ora awake dhewe wong Jawa. Sinden kuwi minangka pawongan sing gene nembang ning pagelaran wayang. Saiki jaman saiki sinden ki ora akeh cah. Mulane iso-iso sinden kuwi mesti terkenal ning desane iki terkenal lan iso uga duwite akeh. Mergo bayarane iki gede. Mulane yen awakmu seneng nembang, kuwi ya sinawa tembang sing ditembangake karo sinden. Supaya apa? Supaya besok sampean iso terkenal. Lan iso uga sampean besok dadi duwite akeh. Sapa sing ora seneng duwe duit akeh? Wong Bu April seneng. Sampean gak seneng ta? Lek duit akeh. Seneng, Bu. Seneng ya. Lah yo Bu April ya seneng. Mungkin saged Wes, tumbas lanjut. napa-napa nggih, Bu. Betul banget, iso tuku apa-apa. Lah tembang sing ditembangake karo sinden iki cah, ora mung siji cah. Nanging yo wake enek langgam, enek campur sari, yo enek tembang mocopat. Kira-kira sampean sik kelingan apa gak pas sinau jaman SD pas diulang karo bapak ibu guru neng jaman SD ngenani tembang mocopat. Seilingan? Bapak Pucung, Bu. Betul, bapak pucung. Lah mesti we gampang sing bapak pucung. Mbak Rosita, wake saliyane pucung enek apa neh? Sing dieling-eling Gambo, gambo. Enek apa neh? pangkur, Oh iya, pinter. Wis tibake pun apa siswane Bu April ki akeh. Nah, dina iki awake dhewe bakal sinau ngenani tembang mocopat mligine khususan dina iki mung kanggo ngerteni struktur utawa paugeran sakjroning tembang mocopat lan apa? Lan pitutur luhur sakjroning tembang mocopat. Amarga nyapa? Amarga tembang mocopat ki minangka tembang Jawa sing isine kuwi mesti akeh piwulangan sing kanggo awake dhewe tumrap urip saben dina. Nah, tembang mocopat. Tembang mocopat iku minangka salah sawijining tembang ing kabudayan Jawa kang duweni paugeran tertentu. Paugeran ki apa to, Cah? aturan Bu, Betul, Terus mboten, Bu? aturan. Dadi tembang senajan ning kasusastraan Jawa kan akeh, enek campur sari, enek langgam, yo enek sing gene dinyanyine Deni Caknan ki lho. Sampeyan tau gak nyanyine Satru ta Widodari. Nah, iku yo tembang Jawa nanging sing duweni paugeran kuwi yo mung tembang mocopat. Lah paugerane apa ae? Enek guru gatra, guru wilangan karo guru lagu. Guru gatra apa? Guru gatra kuwi apa? Guru gatra ki cacahe larik. Larik ki apa, Bu? Baris. Dadi cacahe baris neng guru neng tembang ku mesti kan enek baite. Setiap bait itu terdiri dari beberapa baris dihitung saka dhuwur tekan ngisor piro cacahe barise enek sing 4, enek sing 6, enek sampai sing 10. Nah, saiki guru wilangan. Lek guru wilangan ki cacahing wanda. Wanda itu apa, Bu? Wanda kuwi suku kata. Suku kata ki sing ditobu. Suku kata ki pedotan tembung cah. Kaya tembung kaya wau Mbak Rosita kan matur, Bapak Pucung, Bu. Bapak Pucung. Dudu watu dudu gunung. Enek pirang guru wilangane? Diitung. Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Enek rolas. Diitung. Tangane kuwi karo ngitung lambene ya muni. Nah, guru lagu saiki dong tinggi swara ing pungkasaning gatra. Gampangane aksara vokal neng mburi dhewe. Jadi gatra kuwi bari tembungan ukarane apa, neng mburi dhewe tembunge aksara swarane apa? Apa A, apa I, apa U. Lek Bapak Pucung dudu watu dudu gunung mau apa Mbak Liana? Guru lagune. Bu. Pinter. Ayu-ayu pinter ya Allah. Alhamdulillah. Plus, Satu nggih, Bu, siji nggih. di sini. Satu siji. Nggih. Lanjut, maca papat kuwi tegese maca papat-papat cah. Maksudnya maca papat ki saben amdegan patang wanda, saben patang suku kata kuwi mandek kaya lek arep nembang. Bapak Pucung, tutu watu, tutu gunung. Dadi saben patang wanda kuwi mandek. Bapak Pucung. Bapak Pucung mandek.
tutu watu tutu gunung. Nah, saben patang kotra mandek wadang kotra. Patang wondo. Jenise tembang maca pat lah. Tembang maca pat kuwi akeh cah. Mau enek sing nyebut gambo, pocong lan sak panunggae. Cacahe sejatine tembang maca pat ki enek 11. Tembang maca pat sing cacahe 11 kuwi ya duweni paugeran utawa aturan sing beda-beda cah, ora enek sing padha. Dadi ini ra mungkin kembar identik itu tidak mungkin tembang maca pat. Nah, yen kadulu yang dideleng saka cacahing gotra, cacahing baris, kuwi bisa dicekak kanthi ukara Mas Pucung. Mas Kumambang Pucung. Megat gambuh. Megat roh gambuh. Mijil kanthi kinanti. Dur durma pungkas marang. Pangkur asmoron dono si dandang si kisinom dandang ki saitik dhewe sekedhik dhewe guru gotrone yaiku tembang pucung sing paling akeh enek tembang dandang gula. Endi cah iki lho paugerane tembang iki ngono wis ana ning bukumu ning bahan ajar sing dikirim karo Bu April kuwi wis ana sampean waca disinau. Lek iso malah dieling-eling. Dadi sing paling titik iki Mas Kumambang cacahe guru gotrone pinten, Mbak Dwi? Wonten sekawan, Bu. Oke, dandang gulane enek pira? 10. Sedoso. 10. Oke, lanjut. Sadurunge dibacutake pasinaon ngenani pitutur luhur, iku mau sampean wis paham apa durung ngenani paugerane tembang guru gotra, guru lagu karo guru wilangan sampun? Sampun nggih? Nah, iki ada dasar adaran mau tembang maca pat sing guru gotrane paling akeh dhewe sinten? Mbak Yuni. Pucung sinom dandang gula. Dandang kula kadose nggih, Bu. Iya, dandang gula pira? Pira Mbak Yuni kira-kira ya? Guru gotrane 4 ta 10? Sedoso. Sedoso Iya, kadose, Bu. pinter. Iya, pinter Bapak Pucung. Dandang kula kuwi guru gotrane sedasa, dene Pucung kuwi wonten sekawan, lek sinom enek songo. Lanjut nggih. Nah, lanjut tembang maca pat cacahe guru gotra. Berarti lek guru gotra diitung cacahe baris utawa larik diitung saka dhuwur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Berarti guru gotrane pira? 6, 7 tambah 8 cah. Itu mergo barise enek 7. Pun nggih, lanjut 7. Berarti kalek diketik 7. Bentar, sik nggih. Oke, tepuk tangan. Nek no, lanjut. Saiki guru wilangan. Lek guru wilangan diitung cacahing wondo. Cacahing wondo enek pira? Enek tembung wilangan gotra kepapat diitung 1, 2, 3, 4. Si nu bo si nu karto. Pira cah? 6, 7 tambah 8. 7. Klik 7, cek klik. Nah, sarang hiu. Nah, lanjut. Saiki guru lagu paling gampang. Guru lagu berarti hubungan karo aksara vokal, swara a i u e o. Gotra kapitu diitung saka dhuwur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keri dhewe. Agama agemeng aji. Berarti keri dhewe vokal apa cah? Gampil toh? Hore, tepuk tangan. Basa Jawa nyenengake ta gak cah? Nyenengake ya. Lanjut. Saiki ngenani goleki pitutur luhur sakjroning tembang. Carane enek loro cah. Sejatine gak angel. Carane mung loro, 1 goleki tembunge tegese tembung-tembung angel. Tembung-tembung sing angel sakjroning tembang maca pat sing sampean wis maca mau digoleki tegese sakjroning kamus utawa aplikasi bau sastra sing wis dak kirim iku lho nang grupe sampean wis diinstal apa dereng? Sampun toh? Sampun, Bu.
Oke, alhamdulillah engko digoleki maring ini digoleki tak parini tugas digoleki ning bau sastra. Loro, nggancarake gatra tembang maca pat. Sawise digoleki tegese tembung angel iku mau lagi disambung menyambung jadi satu itulah Indonesia. Bukan. Itulah tembang maca pat digandeng jadi satu kanthi dapuk tegese tembung dirangkai menjadi ukara sing apik. Lek wis ukarane wis apik, banjur digandeng dadi paragraf. Paham? Lanjut nggih, neng kene lanjut neng negesi tembung. Neng kene Bu April duwe tuladane tembang pangkur, mingkar-mingkur angkara sampai teko agama ageming aji. Neng kene wis digoleki Bu April menawa enek tegese tembung-tembung sing angel kaya mingkar. Kuwi tak goleki ning bau sastra ki tegese nyimpangi. Angkara ki tegese murka, sinawung ki dikarang, resmi ki endah, kertato ki putus, ngelmu ki kawruh, luhur ki luhur. Lek ora percaya karo Bu April, engko golekana dhewe ning bau sastra. Lanjut, nah sawise kuwi diganjarake cah, diganjarake setiap lari mingkar mingkuring angkara. Apa tegese mingkar mau nyimpangi apa nyimpangi hawa nafsu. Akarono ki karnane mulang anak. Sinawung resmine kidung tegese apa? Dikarang sakjroning endahe tembang. Kidung ki tegese apa to? Tembang nggih. Sinuba sinukarta dipaes supaya kanton apik mrih kertarta pakartine ngilmu luhung ben supaya sing dituju ngilmune apik kelakon kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji kuwi agama kuwi klambining sing utama dadi saka digoleki pituture apa pituture yen mulang anak kuwi kudu nggunakake basa-basa sing apik ora karo nesu-nesu mergone apa mergone anak kuwi kudune dituntun nggih ta ora kudu diculne tapi kudu dituntun tugase bapak ibu guru tugase wong tuane sampean kan nuntun sampean nggih ta engko lek sampean wis dewasa lagi diculne toko andalane Bu April ki mau enek pitakonan Boten nggih. Nah, saiki menawa gak ana pitakonan, saiki sampean tak wenehi tugas ngenani diskusi. Saiki sampean takon diskusi. Wektune 20 menit. Diskusi napa, Bu? Ya diskusi siji goleki paugerane tembang. Tugase iki wis tak share ya, Ca, wis tak share neng grup. Sampean buka dhisik. Share-sharane Bu April. Share-sharane Bu April ngenani sampun ketinggal LKPD-ne. Sampun nggih. Temriki lembar kerjane sakniki. Sampean diskusi karo kelompoke sampean. Engko wektune 20 menit. Kelompok endi, Bu? Kelompoke langsung tak bagi ya. Manut absen mau. Mbak Yuni, Mbak Mike, Mbak Rosinta, Mbak Liana, Mbak April, nggih, Mbak Dwi kalih Mbak Wida. Dadi 3 ambek 4. Nggih, wektale 20 menit. Mbok menawa engko enek sing urung paham sampeyan iso takok Bu April, aja sungkan-sungkan takok karo Bu April, nggih. Pun sakniki monggo diskusi sareng-sareng. Nggih, alhamdulillah wektale sampun rampung nggih, Cah. Kira-kira sapa sing arep maju dhisik? Kelompok 1 napa kelompok kalih? Urute ya. Oh iki wis enek sing kirim, Cah. Kelompok 1. Sik, tak bukake dhisik share-sharane iki. Kene kelompok 1 wonten Mbak, digoleki sik. Kelompok 1 wonten Mbak Yuni, Mbak Mika kalih Mbak Rosinta. Tapi nomor 2 diwaos Mbak Rosinta.
Kula mawon nggih, Bu. Oh, nggih, Mbak Yuni, monggo. Nggih, Bu. Tasik Mboten napa-napa, kemut niku pun. mau. Niku Nggih, mboten nggih, napa-napa. Nggih. Halo? Mbak Rosinta, Mbak Yuni, Mbak Yuni. Mbak Rosinta kintene sinyalnya radi error. Nggih, Bu. Iki guru gatra setunggal, guru wilangan lan Nggih. guru lagune 8A, Bu. Ngapunten terpental, Bu. Mboten napa-napa Mbak Rosinta, aman. Nggih. 8A lajeng. Terus guru gatra loro 11I. Guru Nggih, gatra telu. 3 8U, guru gatra 4 7A, guru gatra 5 12U, guru gatra 6 8A, guru gatra 7 8I. Ngoten Bu, Nggih. leres napa mboten? Yo, jajal ayo digoleki yo, gotra kesiji bareng-bareng. Sekar Pangkur Kang Winarno. Piro cacahe? 8. Bener apa gak wangsulane kelompok siji? Ayo kelompok loro nyemat. Bener tak gak? Kelompok loro Mbak April, Mbak Dwi, Mbak Wigda. Bener? Leres, Bu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Lajeng nang kene wis ditulis. Pitutur iki mau goleki nang ndi kelompok siji? Goleki nang aplikasi apa, Cah? Ning aplikasi apa? Bau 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 sastro. sastra. Alhamdulillah. Lah sakwise digoleki banjur di gancarake terus digoleki pituture. Pituture apa? Nah, coba diwaca Mbak Dwi, garapane kelompok siji iki bener ta salah? Diwaca Mbak Dwi. Tembang pangkur iki dianggit utawa dikarang isine bab kabecikan supaya kabeh wong urip ngerti babagan tumindak Allah lan tumindak becik lan pantese ilmu kuwi mau ditindakake uga bab tata krama kuwi kabeh kudu disinau kanthi tumemen saben dinane. Betul. Kira-kira bener ta mboten Mbak Dwi garapane kelompok siji? Nggih Bu, niki pun leres niki. Alhamdulillah. Nggih, tepuk tangan untuk kita semua, no? Tepuk tangan untuk kelompok 1 dan juga kelompok 2. Wes kabeh pijine tak wae 1 siji. Wes ora eneng sing pijine sak ngisore 100, pijine 1 siji kabeh. Alhamdulillah. Kula Nggih. 200 Bu. Bocah. Oh, 200 ya. Wes iya, wis pokoke apa sing ora karo awakmu kabeh, Cah. Nggih. Sakniki wes dina iki janjane dhewe mau sinau apa to? Napa Mbak Liana? Sinau napa Mbak Liana niki dina niki Bab wau? tembang mocopat, Bu. Iya, tembang macapat ki duweni paugeran apa ae Mbak Liana? Guru lagu, guru gotro, lan guru wilangan. Guru gotro menika cacahing larik saben sagatra. Guru lagu niku dong dinge swara ing pungkasane gatra lan Pinter. guru wilangan cacahing wanda utawi suku kata saben sagatra. Pinter, matur suwun Mbak Liana sepuwin. Plus nggih, Bu. 105. Iya. Wis to, Alhamdulillah. aman. Terus banjur sakwise sinau paugeran mau sinau cacahe tembang macapat cacahe nek piro Cah? Nek 21 ta nek 11? 11 Bu. 11. Tapi bae pinter kabeh murid Bu April. Alhamdulillah. Lah sanjane tembang mau enek pitutur tembang utawa pitutur luhur utawa amanate. Lah carane goleki siji kanthi goleki tegese tembung-tembung sing angel. Ning apa Cah? Neng bau sastra. Sakwise kuwi bar kuwi digancar Kancarake. Pun paham napa dereng pasinaon dinten menika? Sampun Bu. Nggih. Berarti kira-kira basa Jawa nyenengake napa mboten? Nyenengake, Bu. Nyenengake, Bu. Nyenengake. Menawi gurune Bu Aprilian lho, Bu. Cocok ya. Lah, wis pokoke full senyum lah karo Babel ya. Lajeng minggu ngarep bocah-bocah awake dhewe bakal sinau ngenani bab anyar.
Nanging ya sik tetep hubungane karo tembang maca pat. Lek saiki cenane paugeran karo pitutur minggu ngarep sampean kudu bisa ngarang tembang maca pat gawe basane dhewe. Bu, kok angel, ora angel calek sampean Terus pundi gelem ngoten, sih. Bu? Nau. Dalem? Niku Bu, mboten saged menawi nulis tembang macapat, Bu. Bisa. Makane sampean kudu sinau uko neng omah sampean tak wene tugas. Tugasnya apa? Sampean searching, sampean lek duwe paketan to neng omah, apa duwe wifi neng omah. Dadah Bu, Kelas, Bu. wifi-ne Ya, tonggo Bu. alhamdulillah. Telat. Ya wis gak apa-apa numpang-numpang kaya liyane ku numpang tanggane ya nyuwun password wifi, Bu. Gak apa-apa. Demi sinau, gak apa-apa. Ya, gak apa-apa ya. Terus nengoknya omah sampean Google nak tekok-tekok nembah Mbah Google takok tembang maca pat. Tuladane tembang maca pat neng kono mesti akeh banget tuladane sampean iso sinau kanthi neng omah disinau dhewe-dhewe mengko minggu ngarep dirembak cara-carane nulis utawa ngarang tembang maca pat gawe basane dhewe. Siap? Siap lah ya. Nggih. Jak kira cekap semene piwulangan dina iki sadurunge ditutup monggo sareng-sareng maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kupat Janurek santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.